minum, mungkin dalam bau memburi sejak pertama. Pas stop, pindah sedikit. Lingkungan orang yang pindah, coba apa sebabnya? Apa? Mesti gue dua alasan lah. Tulis, ibu kira, ibu ngerti. Kenapa gue orang belum pindah? Gipun, sekali lagi pelajaran gue. Keting teman karo kowe kabeh. Rodo ampek gunting Bu mari kula. Ya Bu, mari kelas Bu, wis kita ngamuk. Ibu. Yo. Tugasipun piyambak punika mucat titik. Menika
babagan tugas. Kulo kinten tugasipun kita kelebet nulung lare, ingkang angel gadah kelainan, Bu. Bu, kulo wiwit mudeng piyambakipun, kulo inggih yakin was kita inggih paham kulo. Namun, kulo taksih betah wekdal cakep satunggal wulan, Bu. Kulo nyuwun kanthi sanget menawi irah wekdal setunggal wulan boten saged ngowahi kahanane was kita, sumangga kersa ibu kulo nderek. Namun, kulo ngingetake bilih tugas kita dedeng ngucilaken utawi nyingkiri was kita, Bu. Ibu kulo Kira mas kita rapi, iya. Bendina nih banjir kanal mancing kan? Yuk darah ibu yuk beri beri tangi tangi. Gak kanan, gak. Ya. Apa kau sadar? Menawa mentas nindak akeh pembunuhan Raja Pati. Bener wing Raja Pati. Koe banting lan ngidep-ngidep tanduran sing orang duweni dosa. Bayi-bayi tanduran kuwi sing mbok pateni. Ya kan? Hei. Bu Suci orang baik toh. Yen koe bisa kejem lan deksio sing kaya ngono. Coba pikiran was kita. Menawa koe wis gede. Apa koe mikir bisa jadi manusia kang becik?
apa kowe bisa urip anak ing tengah-tengah bebrayan? Yen kowe ora bisa ngendhaleni hawa nafsumu. Coba cerita enak. Apa sih wis kedadean? Aku pengen krungu sebabe. Kenapa kowe tuh mindak kaya ngono? Bocah-bocah liane wis cerita. Nanging dheweke dudu kowe. Pikirane beda karo pikiranmu. Kacang-kacang nyekula, Bu. Yen pancen tanduranmu kuwi ora subur, ora perlu isin. Ngakone kenyataan sing mengkono. Piye wis tak temene subur apa ora? Wis kito. Tak enteni wangsulanmu. Miturutmu, tanduranmu subur apa ora? Kita, hei, ora ana wong sing apik utawi pinter utawi trengginas. Sembarang kalira kowe terampil ing babagan tukang. Otakmu pi encer lho, cerdas. Apa kowe durung cukup? Durung cukup. Yen kepengin bales kancamu, ojo ngidek-ngidek tanduran. Tapi kudu duweni prestasi. Sregep sinau, yen rumangsa ora bisa ana ing babagan tanduran lan olah tenanen goleki sebab musababe. Aja nglokro. Ngisi-ngisine banget. Mas kita. Kowe hasil entuk lem-leman dening para guru lan kepala sekolah. Iki kudu kok gunani aja malah ndadekake saisining kelas wedi karo tumindakmu. Ayo mlebu kelas. Kowe ninggalake kelas kanthi kahanan semrawut. Nanging kaca-kacamu pingin rezeki kelas. Rezeki kelas kanggo kowe. Ini ibu larang. Yen mengko, kowe nyapu jogan mesti ono sing rewangi tanpa digokok. Yuk, mari kelas ya. Yuk.